Kaya suarane Pak Sakira.
Ore nek cukup celuk. Karek baboni rek. Tuwek-tuwek bayangan lawas. Umpamane mbote ngono ilang gatel karek kenyil-kenyile. Ilang kenyil-kenyile karek keroken. Sing dereng tepang ditepangaken, sing pun tepang diraketaken pancet jeneng kula Munaya. Mboten turu mboten melek geluntung teng sore asem. Mboten ayu mboten elek, luthung nek gawe tombo adem. Bayangan lawas. Anjen wong ayo ngene. Lut Jluk Sari Budaya dipimpin kali Bapak Miskam Suyanto saking Ngebluk Tumpang. Pak Miskam. Apa sih? Bojoku iku masih ngono. Kula niki teng Lodok Sari Budaya niki kuwataken tandhake ayu-ayu, nom-nom, nggih semok-semok. Kula niki nggih ayu. Dulur-dulur. Kula niki ayu napa elek? Dulur-dulur, kula niki ayu napa elek? Mati gak ngono kon yo ngomong elek, praenmu kaya kodhok ae. Dulur-dulur, Munaya niki ayu napa elek? Walah rek kok dilokno elek terus nelongso. Masih ngene apa aku biyen kok jangene dirabi wong tempuran kono. Tandake Sari Budaya ngremo ae pira mangko? 6 apa pira mangko? 6. Sing siji jenenge Solika, lek bengi. Lek awan jenenge Soleh. Dikandani hehehe. Sing nomor 2
jenenge Iin ndugi ngebluk tumpang. Iin jeneng wedok aja tandake ludruk. Lek gak dijenengno wedok ya gak luwes. Lah lek awan jenenge Gianto. Sing nomor 4. Sing nomor 3 jenenge Sisri. Kaya jenenge teh Sisri. Lek bengi, lek awan jenenge Kisru. Gak tau aman Kisru terus. Sing nomor 4 jenenge Mbak Hera. Sing susune kaya keranjang iku. Mbok kate bales banyu susu mbok nilai. Jenenge Hera. Lek bengi. Lek awan jenenge Tukimin. Lah niki anjane tandake ludruk, maca wedok, sewekan gelungan, kepingin ayu anjane tandake ludruk. Lek gak dilem ayu ngamuk, anjane wong gendeng. Sing nomor gangsal nuwun sewu nggih sami-sami tiyang Indonesia niki tiyang muslim nggih wonten sembarang wonten. Lah lek anak kula niki jenenge wedok Kaji Ira. Kaji Ira njen dugi Mekah nggih jenenge Kaji Ira. Lah asline lek jenenge awan Jaiyah, Jais. Kaya wong kejoren jenenge Jais. Sapa? Wala jenenge nuwun sewu jenenge ganti Irawat. Wong wedok kok jenenge Ica. Wong wedok jenenge Tuti ta Lili ta Endang ta jenenge Ica. Gak nemu jeneng bebekne biyen. Aja kelangopan. Ayu jenenge Ica lek bengi. Lek awan jenenge Paisal. Bojone Soleh. Kon kok ngomong ae. Seru. Rene nak, rene arek ayu rene. Rene ti arek ayu kene nak. Aja mencap-mencep kaya bedes kena tulup ngono. Kene. Apa sih kon kok susah temen apa sih nak? Apa Ya mikir ta, Bu. Mikir apa? Pingin oleh gendaan. Lah kon gendaan arek kidul kono apa jenenge Paiman niku? Kang, ora ana duwike. Lah dikeki duit 4. Ayune rek anakku rek. Nuwun sewu niki sik perawan mboten gadah bojo. Durung oleh wong lanang sian. Prawantir. Mbuh, lek wis diglandoti kirik ngono ya perawan akeh. Lho, anyene parawan ki lek gak percaya lah wong-wong ki kok nyoba aku ya gelem kok, Bu. Adem-adem ngene kok. Adem-adem kepingin dicoba jare. Dik kono lho ana sapi nganggur. Kon kepingin oleh wong lanang anak. Lah iya ta, Bu. Lek kepingin dulur-dulurku kuwi. Lek kepingin oleh wong lanang dodok. Dodok, Bu. Dodok. Jaluk sepuro karo wong tuwa, ayo. Aduh, ambune, Bu. Aja ora diumbang ate gak mampu. Tak jodono duane ya, Nak. Nggih, Bu. Jopa japung. Coba japu. Pinjal tumane asu. Kepinjal temane asu. Atos watu. Atau suatu Gembuk susu. gembuk susu. Aja tuku barange kancaku. Aja tuku barang kancaku. Lek anakku durung payu. Nek wekku gur payu. Iki ya. Ya iku. Teko welas teko asih. Teko welas teko asih. Lebu alas matane kari sisi. Lebu alas mutani. Kok aku ora payu malian, Bu. Lek sese. Lah iku jenenge bidok, Nak. Aja ngono ta.
Yo, anjen anakku sing ayu dhewe. Nggih, Bu. Muga-muga kona yo, Nak. Nggih, Bu. Ndak oleh bojo sing ganteng. Nggih, Bu. Ndak oleh bojo sing setia karo kon. Nggih, Bu. Masih wong lanang rupane elek aja ditampik yo, Nak, gak ilo. Nggih. Lho, alah anakku kok dhisik gak Nak. Bu isis, Bu. Apa? Isis. Apane isis? Bola kantil iki. Ayo rek, menyanyi rek. Bece, Saya menyanyi, Nak. bece. Yuk, tarik.